Ya. Gubuk asmara ki nek nang kaset ki tuku 40 we wis entuk gubuk asmara. Ya. Nah, selawe mawon. Sapa selawemu? Kowe. Pokoknya kok selawemu tenah do dituku. Ya kowe. Ya. Tresna tulus. Nadyane tak mengeruske to. Buk. Ya ben ketara rampung-rampung lho, diganggu terus lho. Aku ya gumun nek mau ora rampung-rampung. Ning sak gubuk asmara kok suwi lho. Lah omong wae kok. Ah iya. Barang apa-apa nek disambi omong suwe. Ya. Nadyanmu engku. Dalange jenis tenane. Mbok ben. Nek kok ngene iki sing ngerti piyai sepuh tak andani. Nek Ngerti napa? nah yo apa omongan kaya ngene iki sing iso nangkap ning piyai sepuh, wong sing wis umur. Ning nek mayang kok omong terus omong, "Wah iki wah kuwi sing cah cilik maune ra ngerti dadi ngerti." Yo. Oh iki ngapa oh? Rasa tok jelaske to. Kok tangane dadak ngacung barang? Arep ngacung arep ora sak karepku to kowe kok. Kowe kok ngurusi pengacunganku. Lah aku roh lho. Ayo wis tresna tulus mana ayo. Pas anggo kuwi wae wis langsung wae. Langsung piye? Langsung lagu. Langsung lagu. Ah, senengane kok langsungan. Aku wis kagol. Ya weh. Ya wis sak langsung lagu wae. Yen apa kae? Lagune caire. Yen liwat aku kelingan. Nah, yo ora apa-apa rasa nggo tresna tulus. Yo, yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Biyen jajal nek piyai lemu ngene iki nek ndangdute engko disesekil joget piye ayo tak dudang ngono kurang terus gembrobyos kae nek carane tempe terus dirubung kanil ayo sing bahas kanil wae. ya ben ayo ora wis tak bahas ya pok yo Ngapa wi pok suara kendang ngapa ya masa suara kendang ngono nek kendang ya tak tungdang iki nek hawa adem kendang iki mlempem ta omong ya ora meng kendang sing mlempem kowe senengane ngono iki ta kowe senengane ngono kuwi kok lah apa kerupuk ya mlempem lho nek hawane adem yo terus ke
Kursi kita. Ayo iki mengkari joget ki saiki ora usah perlu gerak cepat. Joget itu sedikit gerakan aja sudah membawa suasana. Kowe cukup ngene iki wae. Nene kepengasana. Iki wis apik. Ya ora cocok karo kendangane. Wis ben kono biayaan ya ben sing penting kowe ngene wis cukup. Mau nyewohke aku ora joget dunekke. Ya wis terserah arep tak joget iki. Ya wis ben iki pancen kanca-kanca wis tak setel kok nggo ngapokke kowe kok. Aku mau wis ngangseni, engko nek tiba ndanduk seseke cono. Siap. Iya, jebul ora iso obah. Ora iso, kelemon kok. Iya. Aku mau nek banter-banter iki mau. Ya ora apa-apa, ya iki ming sedengan kok. Iki ming mlaku 80. Sing ngendang ndase atos. Wih, aku iki karo pengiring kowe ngendas-daske kok. Ya ben wahyu aku. Wi arep ngopo meneh kowe? Kang senan apa? Arep manteni aku. Ora usah dipateni sok mati dhewe. Aja dipateni dilangin tupe nggo dolanan. Tidak kelane Mbah Bardi. Ayo, mangga. Lan wae lho. Nenon. Aku kowe le mimiti nenone ta ngono wis dadi kok. Iya. Ayo kebuan kowe saiki. Catatan sakjroning ati. Yo. Andane Tin. Wis kowe rasah nesu. Kowe rasah nesu, jebulno sing nabuh ya bingung. Bareng suwuk do mat-matan. Piye? Nononing. Berarti sing atos ora mung ndase sing ngendang. Heeh. Dalange bareng. Iki mau wis penak alan-alan kok jenengan tok ngono. Pakune modho. Delok to pakune delok. Kowe ra ento sembro. Ora kok modat-modat iki kaya ngopo? Iki paku sok Wis gak bali nang gone. Wis, oleh duit ta ora? Ra. Oh, paeti. Ora ono. Ya, iki ana wis engko nggo liwung saka Pak dan Dim. Ya, engko sing jatah liwung entuk duit. Ha iya. 100. Ya nek sik nyanyi loro ya nyeket-nyeket. Ya.